dihapusi sing ibot dihapusi ae kok. Mas aku sing ibot kuwi awet enom kok gong. Heeh, wis tenan. Biyen laire bareng karo nganu ya. Bareng karo Dikdya kala lembu culung nguntal bulan. Iki swasana saya esuk. Wah, tenan saya esuk rumah saku saya seger. Saya gayeng. Ayo no, tegalek tombo ngantuk kok. Suwan Pak Didik, pokoke kanthi lumunturing sih nugrahaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Agung sinurung saha anetepi reh darmaning sutresna. Oh ngono. Panjenengan ngawontenaken pagelaran menika muga-muga antuk berkahin Gusti Allah. Mas Iqbal kalian Mbak Febriani nggih bebrayan tentrem ayem selawase. Allahumma amin. Cobi mumpung menika genduk niken Salindri dereng sare. Lho melek nang kono kok sare. Jumeneng anda, jumeneng ngangge spot napa mboten ngangge manut panjenengan kula. Biasane tak spot iki terus coranane kok ndadak gawe spot to? Bareng ora ngangge spot iki malah dhek nyepot dhewe. Nyepot ki apa? Nyepot ki. Selamat pagi, Nduk. Selamat pagi. Alhamdulillah dereng ngantuk nggih. Alhamdulillah. Mun nangop napa dereng niki kula? Dereng. Dereng. Lah ngene mau napa nih? Ngeten mau. Wong kemong ganyang daharan. Sinden ki nek angop ki ditutupi terus ora dudohke sapa-sapa. Sing angop ora tutupi ki liyane Krisnia ora enek. Madhep ning arep bareng wah. Las wae. Nggih, menika manut panjenengan tembange buat keluarga besar Pak Didik, Mbak Tinik. Napa, Nduk? Manut panjenengan tembang kekinian boleh, tembang kekonoan boleh. Niku ketinggalan Pak Didik badhe nyuwun lagu, request lagu. Napa? Niku. Nggih, Pak Didik. Nggih ta, Pak? Nggih, napa, Pak? Napa, Pak? Napa tembangnya napa? Pripun? Napa? Ampun derek. Oh, derek. Napa? Lintune derek. Lintune derek piye men derek iki maksude Oh, nggih. marmut enak iwake, wong manut enak awake. Ngoten. Jumeneng napa pinarak? Jumeneng mawon nggih? Nggih. Ben ketok nek duwe sikil. Disepati nggih. Sepot nek ngono digawe sing rada gayeng. Niku sing gayeng kula senengane teng Cakra Budaya Tunduk. Nggih, niku nggih. Niku Nggih. kuwi tok. Nggih. Mau wis tak onekke iki. Lah kan kula dereng. Heh? Oh sampean durung ditunuk. Dereng. Alah ya wis tak tunuk lah. Sing kompak tapi Ya coba cacah iki kompak ora? Wani ora muni gling. Coba tunuk. Jajal sing muni tunuk sing ibot banter Gus. Banter Gus tunuk ngono rek jiro lu. Ngene iki sing ibot tak oleh penggawean to Dek ngono kuwi. pas wayahe tunuke madhep kancane. Lha pancen sing ibot kuwi senengane karo tunuk Dek. Nanti-nanti tunak-tunuk. Mlakune tunak-tunuk kaya sapi broyongan kan. Mas aku ora tunuk iki cara anune iki mekur intermezzo kok. Tunuk gling. Ya nyajal trang dudung dangding tungtak jler ngono ya. Kabeh muni jler ya. Trang dudung dangding tungtak jler. Ya kaya ngono kuwi. Ya Gus trang dudung. Ayo Gus. Awake dhewe ben awake enom kowe karo aku kudu ngono. Aja trang dudung. Ayo. Trang dudung dangding tungtak ngono caca ben jler. Ora mosok kendang kemayu. Trang tungtung. Kendang kok kemenyek iki piye to Gus iki? Mas aku. Pak Pre dereng Pak Pre. Ayo Pak Pre. Kok kono trang tungtung kok kono Pak Pre. Jajal. Lah malah mangan rokok. Lah mas aku. Mboten tembange napa Nduk manut panjenengan kula ngenten iki. Aku ki panjenengan iki gara-gara rong kondur ki wajar rumah saku cacah enek sing wani turu. Ngene iki njajal wayangan dek kapan ke to sampean ora enek. Sampeyan ora enek iki sik sore lekas munggah wis do. Talu wis do turu. Nah, nek sampean nang kene melek kabeh wedi karo sampean. Wah, tenan. Lah teng napa kok? Mboten panjenengan kan cara anune sinden ingkang kebak wibawa ngono lho. Maksude kancane sing jenenge Bawa ki akeh. Mas aku
Ya kuwi manut panjenengan menika. Pun kula nggih manut mawon. Waduh, lha iki padha manute ya awake dhewe medun ya lek padha manute. Ya aja ta ya Pak Dicik lewungan ki tenan. Bu Tunuk wae. Butini, Butunuk. Butini. Menika keluarga saking anu lho nika sing seragame sami menika saking Karanganyar Solo tegese. Palir salon. Alur ngidul kaya keluarga saking salon iki rumah samu. Kancane speaker lho piye kaya. Mboten ngono rumah saku. Nggih, Butini kersane napa Butini? Perjalanane 8 jam. Saking pundi? Saking salon. 8 jam kok salon? Saking Solo. Oh, saking Solo. Saking Solo. Kok Solo kok 8 jam kok nggih. Kira-kira ning ngeres kira-kira 5 jam dhewe kaya. Wong saiki usum tol kok jalan tol, jalan lurus. Nggih, monggo Butini napa? Pujaning sing nggih lintune niku napa, Mbak? Niken ki meni tawa kowe iki rumayu jaluk pujaning sing njaluk liyane. Mas lho. Engko bareng diunekne liyane pujaning apa janten kacen macet cecek tupo. Apa cecek tembake apa? Tembange napa? Sampe nek apa kok cacak gedang ngono tembake napa? Aku nek kopol gak aku tembake coba. Wis aku aku cak omongan itu tekan padha kejede bedekan. Tembange ya kancane Idut kok. Idut anakku sing nomor 3 ki ya ngono kuwi. Angger tak jak lunga ning dino ora menek-menek wong jagongan Pak Pipis ngono ki sak nggen-nggen. Mas aku angger tak jak ning anu lekas numpak mobil ya Pak Pipis mandeg sak nggen-nggen. Ngono diturun mbake tak jak dolan ning Banyumas ki. Lek nguyuh ning dalan nek ping 15 enek. Anu lho ya pipis ya. Mlaku le 3 meter pipis ya. Aku wong lanang amen kon golek jeding. Greget tak gawakne gentong akhire. Nguyuh ning kono e mbokmu. Mereka ya Dede. Nggih. Napa? Eneh. Tembange apa? Kowe colek wayahe metu mok kempita kaya ngapa metu-metu kaya rumah aku kok. Lah pun metuan. Aku malah kelingan Idut ki ya pipis mau-mau ki ya ora nyapa-apa mlekah mlaku kok pipis ya ngono. Dilalah katoke wi mung keri ning pasar. Ning pasar ngejak nguyuh. Pipis ya anakku lho. Lah katoke ditinggal ning jedinge pasar wis. Akhire aku tuku kathok dadak tak tukokne gegeden. Akhire karo tak tukoke iso lho tenang ate mawar aku ndak tak mampir pasar tuku kathok Idut lho, gegeden. Lah ukurane mboke kok ya. Akhire ben ora mloroti sikil loro tak lebok di bolongan sitok. Slamet akhire aku. Slamet. Aku slamet akhire, tapi ya nyisih kaya nek gembele ning sisih ngono. Celonone nyisih ngoten. Mboten ngiwir-iwir sisih ngoten lho. Nggih, nggih niku saged damel mini set pisan niku. Napa niku? Mini set. Sempake. Hei. Lah nggih. Anu to mini set celana dalam cah cilik ki ora tabu cah cilik tak mone cah cilik kok. Lah nggih niku Aku kan niku kan kegeden to. Heeh. Lah mungkin saged damel mini set pisan. Mini set ki apa mini set ki? Aku ki wong lanang ora mudeng ngertiku ya ki apa? BH cilik. Oh bihi. Heeh. Baha. Cilik kaya bihi no. Iya bihi. Lah bahasa Indonesia kan baha. Oh ngono. Jan rumah aku tenan no. Ya pipis ngene wis jan rumah aku. Sujune lho. Sujune sing keri kok ya kathoke Idut ngono. Terima kasih. Bocah nembang apa-apa kok ora tau bales ngajaku. Nggonku tanggaku enek sinden angger nembang pales rumah aku. Akhire tak golekne anu palesan pancing ya. Timbang pales luwung pales aku ngono. Pripun sayu? Sayah napa dereng? Ya sayah to. Dereng? Dereng. Mereka diberikan juga, Bu. Wah, rumah aku. Biyen kelas piro, Nduk? Kelas kali. Kelas kali. Kali sinten? Kalih kula. Kula sinten? Kula nuwun. Berarti kelas piro? Kelas piro? Kelas piro? Kelas kali.
SMA. Aku iki kelasku sitok, aku mbiyen bolas-bolos nek kelas loro lek mlebu piye kuwi? Malah mboten nate mlebet. Lah terus? Jenengan bolas-bolas to, kula malah blas. Loh, aku pancen kulino mlebu lek aku. Dadi mergo kelas kelas 1, kelas ming 1 tak leboni ngoten. Tapi upama mboten mboten saya upama sitok engkas terus bar kuwi leren ngoten pripun? Nggih. Apa? Manut prentuling penggalih meruntuh sing ati bolongane nala panjenengan. Diaturke warga masakan lapan wonten kali iki. Ingkang sami wungon dalu menika wonten dalem agung Pak Didik. Pak Didik. Nggih. Napa? Napa Buat sangu dulur-dulur sing saka Solo. Nggih. Wong iki niken iki gaene teko Solo barang kok. Wah, jan rumah saku. Niken iki kaya anu lho, Truk. Apa? Petingane iki cara dahar senengane napa? Dahar penjen. Kula sedaya. Sedaya doyan. Semua doyan. Lek cah-cahe mangan kok, mangan gawe napa? Lek mangan gawe napa penjen? Damel tangan. Mboten gawe sendok. Muluk. Oh, muluk tak kira nek gawe sendok. Mas Prih malah gawe garpu. Mangan sate dicudhiki ngangge garpu ngono. Dulangke utet. Akhire garpu tepuk garpu. Iki piye to malah nyantol iwake ora kolu malah. Napa manut panjenengan? Napa sing alus napa sing wis sak prentule panjenengan alus kenek, agal kenek sing ora ketok oleh kok pokok sinembang niken. Nah. nggih kawitaning mawon. Kawitane sinawang? Ya. Oke. Napa sing radi kasar malih? Sing kasar napa? Gragal napa? Aring-aring bakar gedang campur sawi. Nganti kering awakku iki mikiri. Duet kali sing gender nggih ngomong kancane sing kagungan dalem. Sing gender menika jan rumasaku. Sing gender menika ya Den, mumpung Mbak Tini lho, penyen percontohan olah vokal swara. Iki aring-aring orang. Aja lek dheke muni aduh yayi pujane ingsun alirane alus kok dheke. Gulu pedhot tembangke dhewe napa duet? Duet kali sinten? Duet enek gembul nih timbul. Mau wis kawitaning ae wis. Kawitane mon iki. Wah, kowe iki jan cacah ndredeg lho kadungan Mas aku. Wah, aku arep ketok arep dipedhot guluku iki. Ya, anu kawitane sinawang nggih. Nggih. Halus ning mirasa. Wah sing kawitan sinawangi pasuryan. Mas Agus, sampun siap? Wo repe karepe dhek repe. Oh iya, maaf aku yang salah. Ngene lho, Nduk. Cakra budaya ki kreatif. Jadi sauranane seragame pemusike weh. Agus kelaku kemundan musik wegah nggae seragam dhek ngangge ireng. Nah. Tukang sone tak tukone blangkon model Eskimo. Tukang sone lho blangkone apik ta kuwi. Karo tukang niki tukang son iki lho. Lho kaya karo tukang lampu iki jan kembar awake dhewe raine ben ra ketok ya. Omong-omongan awake dhewe nggih kupluk ngene iki raine ben ra ketok. Raimu ngono. Lah nyauri. Aja rain-rainan cah loro iki. Yo, kawitane sinawang. Buat mempelai berdua, Mas Iqbal, Mbak Febri, semoga berbahagia selalu selamanya. Nganten wis ngantuk. Dene turu ra apa-apa dongake. Aku tahu wayangan mantene Krismia ora turu blas pitung dina pitung bengi. Turu to Kris mboten kula melek terus iki pokoke. Mringkes tera bareng melek. Kawitan sinawangi pasuryan tanam Arigato goja kecema gojai Mas pinarak rumiyin niken ki nek takon lungguh kuwi ngadeg terus baris po nggih iki mau tembange apa gong mosok kowe ora apal jenenge jeneng kawitane mung jir mung sinawang ora ngangge mung ya
Ditutup nganggo swara saka Intan Budi Legawa kalian sapa jenenge Putri Sartono. Oh ngono. Juga Pak Didik sekeluarga ngaturaken nembah nuwun kanthi sanget dumateng tanggi tepalih keluarga besar